Kok para warga masyarakat ing Cira mriki sami ngawontenaken acara tradisi nggih menika sadranan ngirim donga kalian para leluhur ingkang sampun katimbalan marak sowan wonten ngarsanipun Gusti. Ngaten. Menika sampun dados agenda tahunan, Mas. Tiap tahun ngawontenaken menika ndedonga kagem leluhuripun menika saking warga masyarakat sedaya. Nggih. Mugi donganipun menika saged dugi dumugi leluhuripun. Nggih. Sedaya pinaringan padang kubure jembar kalangane. Nggih, kapapanaken wonten ing kasuwargan. Dosanipun dipun apura saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nggih, sedaya warga masyarakat ing tasih gesang wonten ing alam donya pinaringan bagas waras, sehat, lancar rezekinipun berkah lan barokah. Amin. Nggih. Ngenten niki perlu dicontoh tasih nguri-uri kabudayan Jawi saestu. Nggih. Niki mertandake warga masyarakat tasih guyub rukun. Nah, yen rukun niku bakal iki nggih ngenten niki. Nggih. Abot dadi enteng nggih ngenten niki. Nah, wong desa ki ora rukun arep kepiye to? Upamane jotakan ya malah cilaka. Lah kok awake dhewe urip ya karo tangga. Oh. Lah nggih, lahir sing nulungi ya tangga. Nggih. Mati sing nulungi ya tangga. Nggih. Lara sing nulungi nggih tangga. Nggih. Menapa enten mati kok arep mangkat dhewe kan mboten enten. Nah, sepenting kan rukun kalih tangga teparo. Lah nggih, melanipun. Iki ngrembug mati. Lah saya nek iki nek mati pura ya gampang. Gampang. Lah kok gampang pripun to, Mbak? Gampang, lah niki mengke nek mati dices. Lah nek padake HP wae. Mengke langsung urip melih tingil-tingil ngoten. Tingil untumu kaya ngene bojo. Mas aku nyatane dhek iki mati tak Apa ces. ana menungso kok terus mati dices lho. Agar dices mati tingil-tingil. Lah nyatane wingi mati ya tak ces ya terus Nggon aku tingil. gak nggon ora tingil kok. Lah piye? Ora tingil kok. Lah apa? Tungul. Oh rumangsa aku kok. Piye rasamu? Ki sowan ana tlatah Ciro. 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 Oke, Ciro. Ciro. Kowe kok sesuk dikekrek. Ciro. Dikekrek piyai Ciro kene. Ciro kok iso Ciro lho. Nah, tulisane O. Sekolahmu ki lulusan apa lho? SKKP. SKKP ki apa? Sekolah karepe ra karepe. Oh berarti goblok. Oh. Ya alhamdulillah Beneran. iki saged sowan ana tlatah Keden malih. Nggih. Wingi enten bangsal petengan kula. Nggih. Nggih. Heh. Wis taun ini to? Kok lah piye kepiye to maksudmu iki kepiye? Lah kok Wingi ning kulon kono. Ngono jare ngakune wis rene. Nek wis rene kuwi kudune tantulan ki bener, kudune ki bener, kudune ki bener, kudune ki bener. Kok tak kuekrek iki kok. Jare wis ngaku rene kok jebule kok jek bingung ki Aku ngapa? bingung arah. Neng panitia digoncengke pit mio. Gak aku keke ngarep to. Kan ra roh dalan aku ning ngisor kae. Megoke kan ra roh, rasaku kono kulon. Mriko ki pundi wit? Wetan. Oh alah etan. Cara mriki niku ya ta. Nggih. Mriko kidul. Nggih. Kilen lah. Oh, nggih. Dong ora? Dong kono dhuwur. Wis ngerti? Ya ngene iki Ngomongin. sak. Pokoknya nek kono ki lambe heeh. Oh, bibar seman wonten cerak mriki. Nggih. Oh, nggih. Tanggal 6 kala wingi. Oh, ngaten. Isih kelingan dite isih utuh kok. Biasane suwene ya lali. Oh rumangsaku dite ora mbok weke bojomu to? Ya tak weke. Aku ya gumun cah semene kaya ndek bojo. Enek ibu-ibu sing tangket bojone apa ya wong? Asu. Nesu. Amin ya Allah ngene nesu gayane nesu ngono. Sing ra nesu ki ya sapa? Takokmu kok leh ngecek. Kok ngecek Jenenge jodoh ki ya menungso karo menungso. Oh. Nah, kewan ya karo kewan. Lah kok anu bojone ya menungso, ngono ora ngecek to. Takoke, ya ora ngono ya ndek anak. duwe to? Ya wong. Lho, nek ya wong. Lah ya ngono kan saurane penak ngono nesu. Nesu. Gayamu. Mosok arep nyepok aku, Mbik. Lah. Apa ya ora wirang karo piyai kathah piyai Ciro mriki. Lah wis ngenek-ngenekke. Rumangsa pede ngono ki pede. Jan aku mesake mau lho. Lah nyapa Mas? Mesake sing goncengke mbok Nggih, edem. gojek jenengan mau. Nggih, pripun? Yen goncengke kula kan penak cilik. Goncengke mbok edem, Mbik. Mbok edem, Mbik. Untung mlebu gang-gang kaya ngene iki. Nggih. Angger arep ngegokke iki natap tembok, natap tembok. Engko ora natap ya Mas. Trae karepe aku ben gondelan. Dong ora? Oh, lah kowe terus gondelan ora mau? Yo iya.
Yo ora to Mas, aku yo perkiwih no. Perkewuh. Perkiwih. Ketok-ketoke kan ngono to Mas Unsek. Injih dawuh pripun Mas? Kowe dongamu kagem marga Injih Ciro. Ciro Keden Pedan. Pedan. Menika swadaya saking para warga masyarakat Ciro, Sraten, Baben, Nggih. kalian perumahan Keden Asri. Oh ngaten. Ciro Nggih. Sraten Baben, Perum Keden Asri. Oh Oh. ngaten. Baben iki pra tunggalane ngrendeng ngono. Aku ya sabanmu. Wis bubar saiki ya. Lho, Saiki wis bubar. kok malah mbok cethake? Ulin Aku ki apa? takok kok. Lah ya padha, ngene ditekoni jane mau nesu. Iki nek wawol wae to Bik iki. Lah benerik kono apa ya ngene ya gak gedho nek ngene ya kaya ngene. Penake piye ya penak. Penake lho. Boyo. Opo yo? Piye? Rasane piye cek ngono iki? Ya kecing. Kencing. Ngomong apa? Kowe ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ora. Eh? Mel ngomong apa? Ora. Ngomong apa? Ora. Debi edan. Lakon apa to Run? Malah go bahan mbok dadak maplek ngono. Lah ngapa? Apa pas ngene ya? Lah gak kuat aku ya. Gak kuat. Gek sing beduk barake rumasane pun nanggap ledek kethek ngono kok piye? Kok iringan dede. Batine kan seneng entuk dolanan. Kowe kok malah seneng to kowe dilokke kethek kok seneng lho. Nek ketheke iki kowe. Lah iya aku kethek kowe beruk. Lah terus nek nyeluk piye? Ya kowe nyeluk aku piye? Yang Kethek, kethek. heeh. Yang tek ngono piye? Tek. Ya tek. Lah aku. Ya ruk ngono lho. Kok jeruk to? Mboke kethek yo. Ya ber. Lah iya, opo enek? Biasane celuk mburine. Masa ro? Kowe ngomong-ngomong kethek. Apa? Umpamane nek kethek ya. Heeh. Umpaman kowe ngerti ta kethek to? Ya Ngerti kethek ya? kaya kowe ngerti no aku. Ya aja kaya kowe lho. Eto. Umpamane nek kethek kuwi eneng dalan. Heeh. Enek loro. Terus? Anak karo mbok. Mm-mm. Nah, anake kuwi ditabrak motor mati, mbok nesu ora? Ya nesu. Lho, kethek ta. Sik. Ayo kene. Piye mau piye. Enek kethek loro ning dalan. Kethek loro ning dalan. Anak karo mbok. Heeh. Nah, anakan kethek kuwi ditabrak motor mati, mboke nesu apa ora? Ya genah nesu. Lho. Lah maksud aku mbak Agep kethek kena. Ora. Asuk. Ngapa? Wong edan. Ngapa? Bawa tenanane jangkrik. Rumah satu kok. Seneng kuwi kok. Paling gersak mene kowe kok. Semene kan yo iki lowong kok. Wasre penasaran kok asine. Penasaran piye to? Ngrowokmu Loh, tenanan. lah aku lho ora ngapak-ngapakne. Ora ngapa-apa mabek ngene kok. Aku lomong demek rek. Yo demek. Nek kan aku gak ngrasake. Ora ngrasake. Mosok ora ndek rasa. Blas. Lah kok eneng delok induk iki baleni. Ora. Mas, anu ngampil larite nggih Mas ya. Wis siap-siap ya. Kowe arep ngekrek aku? Enggak, Siap aku mbok kekrek pilih ngisor kon dhuwur aku wis siap pokoke. ora aku arep ngekrek. Dawuh pripun? Ya Tak boleh. jange Mbak Linggo, Mbak Limbo. Dik, buabat, ngekrek. Ora. Kowe iki lho kaya modelmu iki lho kaya gede-gede ya. Nggih. Wong model sak jahe ngono kok glelingmu reram-reram lho. Jahe iki marai sehat. Ya bener. Kayak nguwatane nganti ra wis-wis ngene nganti kebacut. Niki lek guyu niku penggemar wayang Klaten niku. Nah iki. Nggih, Mbak Injih, Dembik, Mas injih, Pucak. dawuh Matur pripun? nuwun. Menika ingkang mirsani luar biasa, sangat antusias tumrap para warga masyarakat Ciro Keden. Tepuk tangan. Luar buat warga biasa. Terima masyarakat. kasih matur sembah nuwun. Penontonipun luar biasa. Ya Injih. Blok-blok. Enggak ge ditungake sedaya to. Nggih. Ngoten. Mugi-mugi sedaya antuk barokah saking Gusti. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Murah rejeki. Amin. Nah, menika ingkang bagen. Injih. Dengan ndongake no. Aku kan wis ndongake wau. Dadi Dembik sing ndongake to. Nggih. Kan ra ngerti dongane sapa sing dipun ijabah Gusti. Nggih. Ngoten lho.
Sedaya warga Cira pinaringan awet gagahe. Amin. Awet sehate. Amin. Panjang yuswa kathah rejekine ayam-ayam tentrem lahir lan batine. Amin amin amin. Resik sedayanipun lahir batine ngaten. Hah? Resik lahir batin ki lho. Oh, tak kira lah resik sedayanipun aku ikut kabeh lho. Dasar Resik sedayanipun lho. wong ra modern. Ngono ki pamane mentolo ngemut tenan aku kowe iki lho. Aku mau permen tempe aku emut e. Rumah kok nganyeli banget kok. Nganyelke, nganyeli. Beda to. Ya beda kok. Nganyelke kok nganyeli. Malah Mbak Dembik, Mas Ijik jawab Uncak pripun? menika wonten awala saking kula bakule sate kere Pasar Kedhen nyuwun lagu Caping Gunung dipun jengglengaken. dalah. Iya Lagu ora. kagem ibu-ibu Pasar Kedhen kalian bakule roti Pak Basir. Tetap semangat ibu-ibu sedaya kemawon. Matur nuwun. Yo, Caping Amin. Gunung nggih. Oh, Caping Gunung. Jenglengke, sing Nggih. jengleng Mas Uncak le. Nekar, Mbak. Oh dadosis kula dijembeng Mas Uncak. Jenggleng, Jengleng. jenggleng. Ora kok jembeng, wong wis sombong kok jembeng. Dadine sing bener apa? Sing bener apa? Jengleng, Sing bener? jenggleng, Sing bener apa, Mas? jenggleng, Sing bener apa, Mas? jenggleng. Sing bener apa? Deket ke uang tadi. Nggih. Dibawani nggih, Mbak. Karo yo Dembik. ra sida ngekrek. Nggih, jenggleng. Bawani. Dijengglengke sing jengleng Mas Uncak sarujuk nggih, Lur. Cocok nggih, Lur? Oh, survei membuktikan dari para penonton. Oke, siap. Oh, gayamu model kaya uceng ngono karo Mas aku. Alah lah modelmu ya kayak bulu jimbong lho. Bulus. Iso ngeloke Ning kan. kan aku kan manis. Ning kan aku kan dandan maca ayu lah nek kaya kowe. Aku ya manis lho. Manis. Lah kowe ora percaya nek aku manis? Oh, gak. Dilatur. Kalah. Dilani wong. Gila. Ayo, slendro mawon. Nyong. Slendro, yo. Nah, kowe bawa karo jengleng. Iki kok ya antuk gaean kok Ya, ya. kaya- Kono sing nyuwara aku sing jenggleng kok. Nyak menengi. Kowe jenglengku sik piye? Kok malah kaya silit to? Malah kaya entit to. Lambe nek wis rusak. Lambe trocoh. Lah kula nggih maklum kula kadang niku nggih kamis rontolen dadine yo Kami sosolan. sing bener sing ndi Saiki to? latih iki apa ceweng to cah iki? Gak aku mbok mut. Iya. Kami sosolan iso srontolen. Srontolen. Aku gak iso aku. Nang kowe bawa. Ganti buka sing cilik niku lanang kok. Sap Sing apik iki lho. Rumah aku bawa kok set nyapa ki lho. saben bengi. Ayo, jan suara kok jan. Nyawang Nyawang na Hau. kowe iki jengglengok. Lah nek aku jenggleng kena ngopo kowe metetek ning kene. Kudune nek aku jenggleng kudune kowe lak ya ning kono. Kena ngopo kowe ning kene ayo pindah kono. Iki kepiye ngono lho dijenggleng kok malah ngedep gender. Ala jenggleng kepiye lah kok kleru sing gender malahan. Aku ketat tintingane kok. Tintingan Cedak Mas Gender lara tenan lho. Lah tak kapakno. Biasane aku penyanyi karo liyane kae penak iki. Lah ngopo karo aku? Kok lara. Lah tak Gonku kapakno. kok cor-coran to, Mbik. Kena payat to. Ayo, Saben bengi nyawang. brindak det, brindak det. Terus piye sapa iki lho? Guyune ngece. Apa ana ku ya? Lah guyu ki nek pira to kok guyune Lah, ngene jare- ya bener to? Kok sih to nek miturut jenengan guyune nek berapa versi nek piro? Pira? Yen aku ki nek telu. Telu. Apa Guyu, wae? guyu seneng. Seneng. Terus Karo? guyu ngece. Heeh. Guyu imut. Oh nek guyu ngece apa kuwi sing mau sing seneng. Seneng. Piye? Yo, kaya buri panggung kuwi mau, tanpa hub kuwi mau. Kuwi guyu seneng. Heeh. Terus Yen guyu piye? Guyu. Ngece. Guyu ngece ya kaya dae. Guyu ngece. diompani. to. Amok lah saiki nek guyu imut.
modelmu kok ora guyu imut. Apa? Amit-amit. Ayo ndak. Kok tak pindang-det. Aja plindang-det to. Napa? Telu dangdet ngono. Oh iya. Trudang. Det. Telu. Nah ya. Trudang. Kok aku mari genggingan nang ngene iki. Apa nih? Anu nih. Telu ning gitu. Siap ta? Kok ngapunten nggih Pak nggih. Kona Matur le Mas, matur nuwun. Pengendang iki Sepele pangerten. karo le ngendang sepele. Sing ngendangke kan nggih tanggap Sasmita. Oh iya. Ngerti to ya sing anjeng lagi cilik ya gur nggo ketipung tok. piye nek ngene iki jenenge ngendang apa mau kan jenenge guyune guyu ngece. Lah saiki ngendange ngendang apa nek ngene iki? Ngendang dong ki yo ngene iki. Dong. Heeh. Dong ki ngene iki to. Ngene iki ngerti sanjengleng sapa? Ngono lho. Amoh. Angel. Angel yo rasa digarap. Tak kira lawas. Kowe ra nyandak, kowe ra nyandak kowe. Lah saiki nek sing enek aku, sing arep mbok jembeng aku, lah nek ora sida mbok garap terus gek kepiye? Yo, Nah. yo digarap bakung. Eta ler. Malahan yang Mbah Kung, ora usah nganggo dikode. Ya tak nah. Yen konang koda Yo konange ra dang-dang to iki. konang. Wes. Hop, kak apa iki? Kirang dhuwur le jenggleng. Nek jatahe jenggleng iki nek rong teko nggone iku ya ping pindho apa ping telu. Lah kok pisan ya urung tekan dong sih. Piye kamu itu dong sih? Gimana dong sih? Kok itu harusnya nek dereng tekan. Ya ampun, kudune ya ping telu. Iso. Bik. Anu irungmu ndi, Bik? Iki. Oh iya, tak kira rai. Bajingan. Bajingan. Lagi iki dalange miso. Maaf yo. Saiki bajingane. Ya apa eneng gitu. Amok. Dalang miso. Jare rambut. Lagi iki tenan lho, Pak Gatot iki anu miso iki lagi iki. Wis suwi kowe kuwi lho. Masa kok nganjelke banget lho kowe. Dak ayo. Enggak dipisoi neng kok. Ping telu Mas, nurung teko nggone pokok isih. Sik. Sik. Apa kuwi? Lah jenengan ora tak adahi ngene. Kowe iki kaya Padahal tambah wong sas arep gitu. mukoke. Urung mangsa aku kok. Sepiten, Mas. Yen memajang Sik to ora mbok warai lho padake penyanyi ndek iki sore mbok warai. Yen memajeng apa nek lho? Piye-piye salah aku ki? sing cetok Lah piye to? yen memajang Lah ki apa? memajang memajang Lah kan memajange kan dawa. Dadi nganti nyentong ngono lho karepku ki. sing cetok Dadi yen memajang lah aku mau wis kuwi mau lah iya yen memajang nah tak selanjara duduten tak selanjara duduten adekku ndok nodekmu adekmu ndok nodekku adekmu ndok nodekku dekmu gandel gandel dekku mentel gandel gonku mentel gandel dekku mentel tak selanjara duduten selanjara duduten selanjara duduten selanjara duduten selanjar duduten ora Urung masuk arep mbok dudut. lah kowe salah gak mau slonjor duduten tak dudut to Gak aku ngono mbok dudut engko mlebu sak apa-apamu lho. ora mlebu aku ora mungkin bakal mlebu Lah kok iso? gak awen mlebu Lha nyapa? ora iso metu no aku Lah kok iso? modar nang jero gelagapan lho Gelagapan yang jero. bajingan
piye? Dilagepen ning jero. Gak, aku Mbak Limbo mesti mbayangke kok. Mesti pikirane barongan. Ya ora. Ada ono iki lho. Oh iya ada. Rasudi. Mak klinding. Mongkana yen memajang Balene enak to cah. ya wong urung tuntuk lho nyok. Ngomong karo Didop ora? janur kuning. Apa to jane iki? Halo, Mbak. Lek guyu banter. Telat. Wah, kamerane ra iso tekan Pincit. kene kok. Alah lae. Awas hati-hati. Kamerane ra tekan kene. Ora kek ana mic kon guyu. Pas enten wingking niki kok. Mau kaget lho Mas. Kuwi wong Apa? kudu kono mau lho sing mburimu. Yen memajang Meneh ta. mong karo yen memajang mong karo yen memajang Mung karo janur kuning. ini Janur kuning. wis reti ra ngomongi lho. Lah kok memajang terus kok. Dewi tekno kok lambe dongjer ki ngene iki. Nyapa kok ngerti kene? Aku ora ngopo. Kata dudut. Lo gelagepen. Yen memajang mong karo janur kuning. Kurang dhuwur. Kayak pampir mini. Was. Pampir mini. Lah cak kae kok nguyuh tenane cak kae. Genah kae. Hale mau jundal kaya pocongan mini ya. Lah pampir. Dek dembik ngene iki lho. Angger guyu kemekelan mesti mak jrit ngono kok. Mesti. Wih, Wong ning lah. kowe iki lho hampir dino amon lho kok guyu kemekelan. Ya beda kok ya. Ora aku rono. Iya ya. Aku ya melu rono to. Ayo rene. Aku sing kene, Bi. Kok ndase kene? Ndasmu dhewe. Syukur dilake bapake iki syukur. Lah apa aku ra dong. Ayo, kembang wae weton. Kowe genti. Sepintane dingane. Mas, mbok guyu ngono to, Mas. Sing gender ki ra iso guyu blas. Mosok gak iso guyu? Gak iso. Mosok kaya kancane dhewe. Ndang lilingan nek iso guyokke le, geder hebat kowe. Asmane sinten? Mas Ware. Ayo, Re. Mas Pere. Warih. Oh, wareh krungu Lilingan Pere. nak ben iso guyu. Ide. Guyu ngoten kok. Mah dalange. Lah ngopo? Wis kemekelan noh dalange. Mulane yang tanggapan jaen. Gayamu dijak kaya ayo. Ayo nang kowe. Mbang Kembang nyapok ini lah. wae weton Han nggono. Wis kok malah aku ya wedhus ya. lah ngapa? Lah ngopo wedhusan ngambung kok mburi? Ayo, berarti kowe iki curhat kulino berarti. Kulino ngambung wedhus pengen hari. Iso curhat sama berarti kulino ngambung wedhus. Iya, kulino ngambung wedhus. Kowe iki tak kapakno. Lah aku ora ngapa-ngapane kowe lho. Sikilku mbok itanyo.
bedekno. Yen dagel to, Mbak. Lah nyapa? Lah kowe tenanan lah mung idak kok. Lah aku gak ngerti lho. Ora ngerti oh kira ya kowe. Mas Sunjak. Dagel iku kudune diambang kok dinut tenanan lho. Cah koclok tenanan. Wis aku wingi ning kono tombok. Dulu kene kena anu gelas. Iki sikil. Wis tenang no pikirmu anggap wae iki terapi mulai. Terapi untuk melocot kowe. Nesu, ngono nesu. Kowe nek nesu mulai gak ndas lho. Ah, tak ganti no. Ganti apa? Das truk. Amin ya Allah. Nggo nabrak kowe iki. Tenan lho, bengi iki kowe lucu tenan lho, Cek. Padahal biasa lho nek ngeten iki. Alah gayane kemakin. Ino maneh. Ngono. Urung-urung kok wis inu to, gitu tengah tengah kok. Aku wis megap-megap ora tak minumi ya. Sepinten? Mas sinten tau? Mengke kualat mengke. Ora apa-apa bakoh iki. Yo, bakoh yo. Yo, munggah ini. Nah, Iki diguak sik. munggah. Nyocok ngalan cilaka. Pun carate men ketinggal? Oke, Mencoba. siap. Baik legane para pamirsa sedaya lah. Nggih. Dadi penderitaanku kebahagiaan orang lain. Yo. Sepinten? Mas Sirih. Sirih sapa mau? Ware. Ware alias Mas Perih. Pacitan. Mau wis kok. Urung yo. Oh iya dah. Urung ta? Urung. Lah iya ngomong iki lho, kandhane mau urung kok ngeyel kowe iki lho. Kowe kuwi lho. Pacitan. Wani ora karo aku. Ora. Piye to? Tenang. Ate kaya kucing nak. Syukur. Iya ngono kowe. Iya ngono kowe. Lah dalah ya apa ora? Cik, Lah cik. dalah ya apa ora? Cik wis. Cek kok iso cek iki cek piye to? Hah? Cek. Lah yo cek. Check in, checking. Kok dikompos mangsaku kok. Panas ya Mas Suncek sing Kok centek. direoke lho, Mas. Sing reok sinten? Sampean. Lah dalah ya apa ora? Ora bedo pik mawon to. Kowe ae. Mboten bedo pik. Oh, kowe no kok. Nah. Oke, gawa to. Mboten iki. Betul. Wah, gawa kok. Ngene wis kaya nggo topeng lho. Bahagia. Kowe iki nganggo pempes kok. Asli. Nyat bokong kula montok kok. Aku yo kumune Mbak Limbo iki penisirin iki lho. Penasaran. Nek lanang nek wedok penisirin. Oh iya ya wis. Panas ya Mas Suncak. Udah. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngeso-ngeso, sampe Ora. Karian sik, karian. Kagem marga Cira. Oh nggih, kowe sik lagi aku. Ya ora. Aku sik. Waranggonane sik to. Oh iya. Ndongake Yo. kagem sedaya warga masyarakat wonten ing Cira Leres. lan sekitarnya. Dadi iki aku. Ya manut kowe sik. Aku sik. Ah. Aku Mas Suncak. Jeng. Aku lho ya. Aku ta Mas Suncak? Iya. Aku lho ya. Aku lho Mas Suncak. Anu. Mbak, ijolane, Mbak. Jalan Iya. apa? Jenengan mriko kula mriki. Tuku kara Tuku kara cacahe 6. cacahe 6. Muga warga Cira Muga warga Cira. ayem tentrem. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin.
iki jenenge anu pengendang kemeton ki ngene iki. Wah, anak Cerdas dadine. Urut saking mriki, mriki. Mriko, yo. Mriko napa mriki? Mriki nang mriki. Secara Oh, sing mriki, sing mriki. Nggih. Panjenengane Sing Mbak kulon ya, Mbak. Yu, nggih. Sing menik-menik lae. Asmane sinten? Ditakoki sih jenenge sapa? Kula Anik Dianawati Anik Dianawati. Nggih. Saking Griya. Lah dalah ya ora. Lah dalah amoh ora nek ngono yo kuwi kowe. bener saka ngomah mosok kok mbaben. Maksudku daerahe pundi ngoten lho. Daerah Saking Klaten. Klatene Pundi? Benda gantungan. benda gantungan. Nggih. Oh. Status napa? Mang takon dalange. Loh. Kon ana Mbak, kamu nyenyek ngono Mbak. Kok kamu nanya Lah kamu? Mbak iki lho kon takut dalange. Dalange udut to. Dalang. Lagi ngempake udut. Sinten Pak Dalang? Ambuh ramu. Sinten Pak Dalang Ora statusnya kenal. napa kok sinten? Ora kenal. Statusnya napa? Aku takut dalange ngoten lho. Lah iya aku takut dalange gak ngerti ngono lho. Oh iya. Kok ganti Mboten dia? ngertos dalange? Ora Pripun? kenal. Ya wis Mboten sesuk. mboten tepang nih. Pripun? Dalange Oh, mboten tepang nih, pripun? Sesuk rasah diweni lawang. Lah dalah ya pada. Amoh pada. Anu ora kok diwai apa bakulan lawang lho. Berarti lawangnya Kok pirang-pirang. sesuk tak dikai lawang iki lho. Oh rumah aku kok. Kamu ki tidak dong to gitu. Garwane Pak Nggih, Dalang. garwane Pak Dalang. Nggih, Mbak Ani. Mbak Kalian Ani. Mbak Ani, monggo. Adang telo Adang telo karo adang beras. karo adang beras. Para warga Cira Para warga Cira. mugi bagas waras. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Aduh, mana kowe? Amoh iki unjulen. Gak apa-apa. Nggih. Yo. Ser sebelahe. Sebelahe. Banuke nonong iki. Lah yo. Iki bayangane bathuke loro lho. Dan wayangan malam ini juga di streaming Sobat Ria Channel. Sobat Ria Nggih, Channel. Iya. Sobat Ria Channel. Niki kagungane. Oh, Mbak niki. Nggih. Iya, Oh, betul. Mbak Ria berarti jenenge. Nggih. Oh, Mbak Ria. Oh, jadi ora tau sedih. Ndak kok iso. Ria terus. Gembira Ria. Iya. Ayo pasar malam. Ayo, ngono kowe. Berkarya. Wong setan kan berkarya ngawur gitu. Wis kekrek begini nih lho. Mbak Ria, Monggo. Nggih. kepanjangannya apa? Mbak sinten? Ria Pamungkas. Ria Pamungkas. Jadi terakhir. LCW. Terakhir. Status napa Mbak Ria? Statusnya Nggih. SMP. Ayo. Sekolah menengah pertama. Bu, Lah napa? Lah napa? sampun manak pisan. Oh, pantes bathuke Sampun ombong. mana pisan? Nggih. Oh, ayak bolong. Sing bolong apane? Ayak ora bolong biasa kok ngayak. Lah ya kan aku tega lho sing Oh, bolong nggih. apane kok. Tarian Mbak Ria monggo. Oh, Mbak Ria. Aku apa? Loh, Lah apa? Apa kupinge? Basok lho kupingmu lho. aku obo. Aku apa? Mangan sukun. Aku obo mangan sukun. Sedaya warga Cira Sedaya warga Cira. mugi sedaya rukun-rukun. Oh, lah lah lah. Lah iki malah kami serontolan tekong dindi. Gak apa-apa sing penting donga. Nggih, Mas. Oke, apik. Mas, Mas, Matur Mas. nuwun, Mbak Nggih, Ria. Nggih. Diamini no. Gah ora cetha kok diamini. Lah rukun-rukun. Lah kowe cengar kamini kepiye? Sedaya warga Cira mugi guyub rukun. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Dang dang kedang. Sampun. Matur nuwun Mbak Ria. Geser. Geser. Nah, Takoki sebelah. jenenge Sugeng sapa? dalu, Bu. Nggih, Blicing Tali Mas. Nggih. Nyuwun sewu, tetepangan paring asma sinten? Nggih, nami kula Tika. Tika sinten? Tika nama panjang ya? Nama panjang. Tika. Boten kok ora kok Tika. Lah kan panjangnya loh, Mas. Arep kuwi bablasane Tika sopo? Amok. Oh, lah ya sing jelas nek tak. Nah. Nggih, Tika sinten? Tika Antasena. Tika Kontosingo. Seno.
Tika Antasena sing ra iso basa kae Antasena. Oh, krunguku ki Antasinga. Singa dhewe. Singa iki Mas. Antasena. Takoki daleme pundi? Daleme pundi? Kula saking Sraten, Mas. Sraten. Nggih. Ora Sraten iki ngendi, Mas? Sraten yo Klaten. Alah, gleling men Has bayanmu. wis suwe nek Sraten iki Klaten. Nggih. Oke lah maksudnya Niku piyayi mriki. Dari Keden Pedan mriki. Nggih. Tuan rumah. Oh, tuan rumah. Tuan rumah nggih leres. Kula sampean ampun sembrono karo Mbak Tika. Amit sewu sik. Oke. Kula nuwun. Oke, amit sewu, Mbak. Niku danyange mriki. Lah nggih, dalu niki pati urip kula nggih enten mriku kok. Aku sing ngejob nggih mriku. Kok terus pasrah terusan ki lah ya. Aku sing ngejob nggih mriku. Nggih. Mangke katuran, Mas. Katuran apa? Pinara. Matur nuwun, Mbak, matur nuwun. Sing putih daleme. Mrika. Oh mriku. Mrika. Oh, kula kinten wingking mriku. Mbak, Lambe. Ngono mah aku lho kok lambe mriku to. Kula kinten mriku kok. Mbak Tika, Dalem. mangke nek pinarak mboten Nggih. sak niku ditinggal mawon. Ditinggal. Lumayan damel seret-seretan lumayan. Nggih, ajeng nggih dolanan anak kula. Mas. Nggih, nggih seret-seretan. Tumbasnya cembengan mboten angsal kok ya. Ngerti ora ngangkat aku. Nggih, monggo parian Mbak Tika. Parian. Nggih. Saniki nggih. Anu jeng ben taun ngajeng. Apoh neh iki. Nggih sakniki to. Nggih. Neng Semarang Neng Semarang. tuku roti. Aduh, Mbak, Ini Mbak pola kene ini wae dong, eneng Dok. lho. Kok dadak tekan Semarang iki lho. Salah. Lah wong daerah mriki kan nggih kathah roti to. Salah. Mboten. Salah. Salah, Mas. Salah. Mas Gatot, Nggih. mengke dipotong. Potong Apa apa sing nih? dipotong apane? Gulune? Gundule napa sikile? Iku mengke dipotong anu nggih. Oh, nggih. Anu amplope dipotong. Oh, iya. Nggih. Tenang no. Santai. Santai. Amplop kok Kok iso? gak apa-apa sebetulnya ora isine. Pangga jek gileling kok piye judeg nih kancane. Wae gak kalah pokoke. Amoh tenan no, musuh. Neng Semarang, Semarang. tuku roti. Tuku roti. Mugi sedaya ingkang kok dawa mentah Mas. Mugi sedaya ingkang ngatah-ngatangi. Waduh, Lah, Tuh banget. ketularan karo Mbak Ria lho. lagi iki pari arep protes dhewe. Kok dawa timen. Alah lae. Boten ngoten Amoh. karo kula mugi sedaya ingkang mirsani wayang kathah rejeki ngono lho. Mas. Amin. Oh, Amin. Kedawan ya Mas ya. Mboten. Gak aku kecendakan no. Nggih ngoten niku wau Mas. Oke. Amin. Gak diamin nih. Monggo. Anu. Oke. Sebelahipun Kang Dalu yang uti. Betul. Dengaran kok apik men. Mbah Sakana. Oh iya. Monggo. Tetepangan paring asma sinten? Kula bunga. Oh, bunga. Bunga dahlia, Iya, bunga mawar. iya. Oh ya, Bunga melati. bunga melati. Asli putih. Jatinom kota apem. Oh, Jatinom kota apem. Wah. Suncek kersa apemku. Dah, dah lah ya ora. Amoh nek ora. Piye? Ditawani apa Apa mek iki lho Mbah Uti iki lho. Momo aku. Kok gelem? Lah ngopo? Kenapa iso modot kok? Mah apa me? Apa? Lah apa? Lah ngapa mau? Wis pirang-pirang tahun pra kepleh. Kok iso kepleh iki piye kok apem jatinom kok kepleh? Oh, mboten to Jatinom mboten. Tetep dianyarke. Jatinome bagus. Oh, ngaten nggih. Purun, Bu. Mbak. Ayo. Ayo kono kowe. Malah kami serono Eh, lentoh. kowe kok ya geleman to? Lah. Nah, kula niku sing penting iki halal lan barokah ngoten. Amin. Oh ya pancen Apa? Pancen apa? tluthak. Trudak. Ya nyati iya Trudake ngerti ora trudak? Trudake bagus. Trutak kok bagus aku ngerti. Trutake gragas. Ketok ulah-ulah ngono lho. Ya, Parian, nggih. Parian. Ndang Ti. Parian. Lungguh ngebuk, Lungguh ngebuk, ngombe wedang, ngombe wedang, timbang mabuk. timbang mabuk. Ayo sembahyang. Wah, betul. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Nah, sing kinten ya, Mbak. Monggo, Bu. Piye ini kalem mau Mas sampun. Nggih. Tetep boten, Kalem boten. piye ini kalem. Nyuwun sewu, wilujeng Parian. tetepangan. Tetepangan Tetepangan. piye? Nggih. Dalem Asmanipun Suyatmi. Bu Suyatmi. Nah, kuwi ning Arab ganti meneh. Apa? Kol-kolah Suyatmi. Nanggul kol-kolan. Arab kok ya. Iya. Suyatmi. Ora wis apa, Mas?
Saking Apa kuwi? Saking Karang Kembang. Karang Kembang. Niku sinten niku ora? Dagi rangan. Kula mung suwe dalang. Oh, musuhe Niku dalang. mbok kula. Oh, niku mboke jenengan, Pak? Nggih. Oh, alah. Lah dalah. Mulane kula mengke nek parikan kupinge dalange kon nutupi sik. Lah dalah. Oh, lenten napa Lenten to? apa Ibu? Napa mili? Weh, Padake kopoken ae. Anake klunyatan kowe iki lho. Njaluk dikekrek apa pitik kowe iki lho. Rumah Sama apa sono piye? Ngapunten, Bu. Tarikan ya. Jek, monggo, Bu. Ibu. Monggo. Bayeme ijo-ijo. Bayeme ijo-ijo. Ayeme sing duwe bojo. Ayeme sing Duwe duwe bojo. bojo. Oh, sing duwe bojo ki ayam ta, Bu? Oh. Nggih no. Lah jenengan? Kula nggih gadah. Oke, Gadah. gadah. Dadi ki ayam nggih. Gadah. Nggo Oh ayam. ngaten nggih. Ibuke kalem. Kalem nggih. Anake pecicilan. Lah kan yo Oh. Wong aku ki tak rewangi pecicilan yo nggo ngopeni kono kok. lho ya pada. Nggih, Rumah nggih. saku kok mbok jo lancang to bengi iki. Enggak ngapunten matur nuwun nggih, Bu. Matur sembanuwun Ibu. Panas udan Hutan aling-aling. panas, Yo, aling-aling. diriyake. Caping gunung, halah caping. Ganongan, Mas. Caping gunung. Yo. Apik. Sapa? Kualik. Kualik. Iki dak lah jelas to kowe iki. Wis tak penerke panggah kewalik. Balik. Nyapo kuwi lho. Ora anyar jane. Lah. Sing kendang ora ketok. Iki ngomong apa kok ora jelas ki lho. Ketok ora? Ngapa? Kowe iki koclok iki lho. Kok koclok piye? Wong kene arep joget kok kek kene ora iso polah kok. Neng kene sik tok ge sing kendang ki genro. Bareng kok lagi medok nyok. Medhok aku kira ketok dalan, Nyuk. Iki kon bolongan mripat ora pas mripatku. Lah kan bolong masa ya ora pas matamu. Matamu dhewe lho. Ora pas kok ora diangkat nang kene. Sing kendang lho ora ketok. Ngarep terus lah. Ketok. Mudhun semone krek-krek-krekel. Kaya kucing. Awas. Sing kendang lah. Ya. Yo, yo. Salto, salto. Piye, Cak? Piye? Ngalah golek panganan samplok ana ameng-ameng nyawa aku. Lah ngapa lho? Lah nopo? Tak bantu lho. Bantu yen nganti jungkel iso gagak rotak aku. Apa ndeutek kok Mas aku kok. Yo duwe tombek ra ketang Lah tak cilik. bantu kowe arep malek ping 3 gak iso aku yo ngesake. Ya kudune iki langsung kok jongkongke ngene tok kan yo iso. Yo maneman urung Kok tak. terus diangkat ini. Mari teratapan. Baleni. Dek baleni dhewe. Karep wangi baleni cocok nggih, Lur.
Amoh baleni pisan kas aku gak arep ngewangi ya. Amoh mati karepmu ora karepmu. Ora mati dices. Pisan meleh. Iya. Astagfirullah. Aku gak ngewangi aku. Iya, oke. Oke. Ojo kok anu lho. Ora. Apa iki? Ayo. Saja. Tepuk tangannya mana tepuk tangannya? Balik. Tepuk tangannya luar biasa dulur. Tepuk tangannya lagi luar biasa. Tepuk tangannya lagi luar biasa. Bikin nyapa? Piye, Cak? Ngopo? Entuk car-caran. Luar biasa. Untune mlocot rasane. Lah ya Kasine ora pengerten karo kanca. kon piye Aku meneh? kene iki ora kok tepuk tangan. Lah apa dong sih? Jaluk tulung ra iso balik lho. Ngono kuwi ki mau apa? Jaluk apa? Jaluk tulung. Jaluk apa? Tulung. Jaluk apa? Wes. Mau ditulung we aku mbok sengeni. Oh iya ya. Oh iya tak mut dhewe wing kemalahan rumangsa Oh, aku. kok tenang. Balik. Ino maneh. Anggere ora speaker aktif kok tuntung mangsa aku itu iku maneh. Masa kon wis kreatif. Etoke ngono lho. Lah pakai Batin ngono kuwi gedeng aku nek ngono kuwi ki. Apa? rawak pindho. Tenan aku kok ya. Ayo. Sita ora? Natian Natyan Madon Sartono. Sarto. Ora Sartono, Sarto. Sartono yang anake sing mbok senengi gak sida kae lo lali aku. Sopo? Mbah. Natyan Madon Sarto. Lana. Lah kowe apa ndek manuk ingon-ingon ning omah apa Duwe ndek? aku duwe nang omah duwe aku. Apa manuke? Prenjak. Terus ngene piye? Ya prencek-prencek. Ben yo cendek-cendek dir.